papat. Ketan loro iki kayak 100 susuke 50. Jadi kok budulane karek 100. Karek nambah 10.000. Bali naga niku. Eto ijo lek ketan loro iki karo dijupuk 50 bayarane. Ya wis. Nyapri karo sapa wi jenenge nanti. Yo, 14 sik to. Ya. Sama 1000 wis 1 to. Ya. 14 to kok. Aku kayak pas. Pasti karo enggak. Bilane 14. Iya, awake kok ya 2000 Yo gak popo, 2000-an iki kena ge susuk. alah wong aku ku mbujoni wong. Mariati karo aku. Iki Mariati karo sampean. Mbak sarapan, Mbak. Saya piro? 11.